Wis kacau. Sing kono cemburu, sing kono cemburu. Geger. Meriah. Meriah. Wis ora sepi. Wis ta. Wis. Aku seneng mau Mas Gongso. Oh iya. Sebulane ngono ya. Cintanya tenanan ya. Lah, kesuwen kok. Kesuwen. Kesuwen dhe menyatakan jeng satin kesuwen nang ngono to. Nggak mau yuk, bakal kaya apa-apa. Bentatin dong, nulit dari itu. Engka masak jani aku nggak terus no. Nengkulah, has kesuen. Kesuen, kodok. Jani terus norah, tapi ini jani terus norah sama Mas Gongso. Ya, Pak Jumai kan norah jahat. Norah jahat dong. Kita kan cuma mengajar mereka. Mau uji, seberapa kita. Sejam meneh, Mbak. Jare terpedo nek diundur. Kok terpedo sih tertib? Lah nek terpedo kan ora iso mundur. Ora ya iki mundur sak jamungan. Merkane Tiwas tak Mas Rama sak gandengan jebulane iki diundur. Pantes kok kedian diloki karo truk gandengan terus aku kapan. Kan kene malah mundur. Kan kene agak dandan sih. Lah sing nggo ngijolke panganan di mengke sik niki ya gek selara mangan aku nika ana gosarine gek ditegurke wit gedange tenang niki sampean latihan mawon sik gladi latihan gladi serane kaya ngopo nah iki upama aku iki mantene ning kene niki niki ben supaya nika lho Ki Gongso niku lha mana iki pamane mantene aku lemlaku ngene wae ya Mas pasang matke. Loh, aku ora arep ngembat. Lek panas kepiye nek ngono kuwi? Lek panas sing ketok mesra. Lah aku nek ora wong ya aku piye? Manten niku nggih mlaku niku sing sempurna. Perut dikempiskan. Jalan pelan. Ya toh? Lah niki kok kaya padasan. Ana nuwun sewu. Gowo padasan. Jare niki padasan. Mriki nek ajeng mudu monggo. Boten sah tayamum gek monggo. Kula tayamum mawon. Mriki wudu mriki mengke keproh monggo. Ketoke niku mangke puterane rusak ketoke. Padhe padasan takon wudu ra gelem. Kudu berarti iki aku kudu ya sing madhep ra malah sombong. Ketok mesra ngoten lho. Aku karo atine lara wae di. Ku tatak-tatak. Iya, pripun karena aku. Niki mamane niki Gongso kali. Nah, iki aku kali anu kali bojone kali calon bojone. Apa aku wis duwe? Ha nggih. Mas liwat ngoten pripun carane? Ini lemen jep ini kok pinten derajat ini? Bagus ya bagus so iki, gede ya gede iki. Ambune penguk pundi? Ambun? Ambune penguk pundi kali Ki Gongso? Penguk pundi? Ini kan? Saya penting aku masih dua lagi. Nah ini kok tuwek, ngunu bae. Oh iya, ya warna L, ya ha, bener ha. Kone aku, kone ikut dulu. Mas Gadot ngapa ning kene? Sekedap, sekedap. Kowe ya ngapa? Pamitmu jarak golek kawruh ora sinau. Ora saiki kok kowe gandengan karo Mbak Tatin ki ngapa? Lah kowe kok diuluk-uluk kono ya ngapa? Pamitmu kepiye? Pamitku ora kowe karep golek ilmu. Ayo. Lah aku ki ya iki aku ki latihan nyanyi ning Balai Gongso iki. Kowe wis diwarai apa ning kene? Diwarai luar dan dalam. Luar dan dalam. Berarti hancur. Rembo luar keneng jero keneng. Kok sik to Pak mungkin to Pakmu diwar maksudnya diwarain aku kan arep nyanyi, arep nyinden latihan nyanyi lah. Terus ono kuwi latihan sing suara dalam, suara luar ki ono ngono dadi kang sukawro kuwi ora bab teges luar dan dalam sing ngene-ngene. Ora dadi tenangane Tati nggih. Iya, bener. Jenengan tunangane Ki Gongso. Kulon niken sarintem. Lah pripun? Lah ya tunangane Ki Gongso. Wis lah kula ki bojone niki kok kok. Kowe ni bojoku ta? Niki, niki ki. Aku wis genep nek aku bingung harus bagaimana. Aku bingung pilih yang mana.
milik yang mana? Iki ketok ora beres iki. Ning sik. Iki ki tunangan Mbak Tatin karo Mas. Selamat Yatin muga-muga. Mbak Tatin karo Mas Uja. Kowe ya selamat ya Mas. Ya. Iki jane ana apa? Aku yo ora iki koyo mulek koyo angin ngono to. Ora tetep. Ora rasane piye? Sik. Iki ra adine bapak. Apa iki? Bisa pupu iki. Ora seru-seru mbak. Ora sepupu. Mbak Tatin. Iki sing jenenge Mas Gatot. Iki bojoku. Gatot Sujarno iki bojoku. Lah kok turine jarene jenengan tunangane Sarintem to? Kulon. Lah iya niken Sarintem tunangane Ki Gongso. Nggih mboten kok tunangan tepi kula ki rene arep ngangsu kawruh nyanyi. Gek kok aja penjuru iki ki cemburu kok penjuru. Iki dulur iki ki anu ponakan aku ki. Lah kok anak. Kok dadi ruwet ngene iki ke kepe to? Jarene lha aku ki maca nggo nunjangan karo jare tunangan. Weh iki tetep tak jelaske sik. Tunangan Rosarintem. Mbak Tatin, iki bener iki jane bojone iki. Gatot bojone Niken. Aku ning kene mung mergo gabut. Dadi ben rame ben ngerti nek kowe jane seneng karo kamasku Ki Gongso. Kowe jane cemburu ra? Lah bojoku iki jenenge Niken Sarintem iki ki. Kok dadi malah Sujarno iki kepengeren. Lah jenengku ya Gatot Sujarno ge. Lah jane seneng ora? Nek pi wasi do tunangan kowe jane seneng ora? Lah ya nek kowe iki ngono kuwi ora. Kowe kok aja do pitenah ngono kuwi. Fitnah itu lebih kejam daripada tidak memfitnah. Lah ra gayo kale Gongso sepiye, Mas? Kuwi deloken kaya ngono kuwi. Ki Gongso. Aku enggak jadi tunangan kok. Sopo? Niki. Ini kakak gue. Kakakmu to iki. Tiga tat niku nek kalian Mbak Tati kakak adik. Sini to. Kulo niku sedulur, kulo anu sepupune udu tunangane Tatin. Lah senes, lah sing ngomong tunangane nggih sinten? Sopo tunangan? Jeneng kulo iki Gatot Sujarno. Oh, Gatot Sujarno. Sing ngabarne tunangan, ha iki ulemanmu saka sapa? Lah niku. Sekali sangar Mbok. Siap ning ngene undangane. Sekali sangar karo Tumah niki. Iki lisane iki tumane. Sing ngabarke ya niki. Oh, jenengan iki ya gawe. Iki berat. Iki mau sing gawe kowe. Aku. Gak jenengan. Kok aku ki mesake sama kamu. Kamu tuh di PHP terus sama Mbak Tatin. Ya, Kai. Tadi ki nangis susah apa nangis seneng? Eh, lah nangis aku. Senengane kok mau nganti gegrok-gegrok. Ning nek ngono kuwi ya. Gak gorono gabut gak aku ora. Berarti itu ponanmu to. Niki secantre anyar niki bojo kula. Bojomu ta iki? Nggih, jenenge Niken Sarintem. Iki bojone iki. Bojone niki. Nah, jamu. Lah niki bojone sinten? Aku rasane kaya ngecruk kala jono. Lah iki mung gawe anu to. Hayo, sepiye? Gawe untran sepi. Nah. Sorry, man. Sukses ya, Li. Sukses ya, Mas. Wah. Kulane niku nggih, Jeng. Ya nek pancen seneng ya ngendika seneng. Iki ora kan ya ora digawe. Sik ta. Drama ngene iki nek dadi wong lanang iki mbok ya sing tegas ora PHP ya. Oh ya ora kan dadi wong wedok ya bingung. Nggih, ngoten lho ki. Wong nek pancen bedhe sing kalih sedulur kula niku
Pro gledek petele. Nah, gledek petele niku. Pripun? Nek wis jodone, ya iya. Kuwi di uyak-uyak bakal ketemune. Ketemune. Neng nek durung jodone lha mbok le mlayu paribasane jungkel-jungkel ya ora bakal ketemu. Nggih, Mbah. Ngene ngoten niku. Nggih to? Lah nek wis padha senenge ya saiki ngenteni apa, sesuk gek ngenteni apa. Ya gek dirembuk mawon. Jangan habiskan waktumu hanya untuk menunggu. Nggih, mboten. Pokoke nek wong lanang kok. Jangan habiskan umurmu untuk menunggu. Ya kan, Sek? Mumpung padang rembulan, bulane mumpung jembarane, ayo kali gayeng balik kamsan.